wonten sing takut ngeten, Mbak. Samantune perjanjian kalih Sesu Bagir. Sabda Palon niku ten pundi? Sabda Palon saiki wis Ngambawara nggih ndi-ndi. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh padha metu kongkon ngumpul. Lah iki engko ngumpule sing kok kulon ngetan, sing kok ketan ngulon, sing lor ngidul, sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwalik ngono ae. Diwalik niku pripun, Mbak? Kiamat niku. Oh, duduk kiamate. Duduk kiamate. Ya sungguh to kuwi fenomena alam kok. Lek dinalare menungso gak teko le. Mbah No punya keyakinan bolak-balik ing zaman itu terjadi. Pasti begini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadine apa elek sing sik gayane menungso, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh tanggale pasti akan hancur. Titenono. Niki wonten pitakenan, Mbak. Monggo. Ciri-cirine tiyang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madege dadi sesepuh, terus ngetrakne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon Mbak niki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih, kangge mblenduk wetenge dhewe, kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbak. Dukun sing kaya Mbah No iki ya kena, iki sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbah No kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omongne nang putra wayah Mbah No lek nganti njaluk ngene takon golek linggis, takon ngepruk ndase teko pundi. Kuwi ora pisan pindho ping 3 kuwi. Nah kita Mas malah nutuk sanugur penjara. Salah semipun ngeten, Mbak. Monggo. Ilmu supados saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbak? Ya saiki sing diterapne Mbah No ki turno dhisik laku temen liwat dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani. Terus sandene sing urung kecukupan kangge golek kebutane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe ngangge akal siji. Terus budidaya karo ikhtiar. Tapi ya wangel ya iya karo ora ki mong sing iso padha nu wangel. Maksude iya karo ora ki sing antarane njaba karo jerone padha. Abot Mbak niku. Nah ya kuwi mau. Njobone nrimo ta Ya iki terus saiki tak juplik sampean mau tentang Cakra Manggilingan ya. Nggih. Jenengan jelasaken malih, Mbak. Jane Cakra Manggilingan ki ya uripe menungso karo putere jagat lima padha. Dadi ini Cakra Manggilingan kan mubeng ya. Nggih. Dan iso kala mangsane menungso urip ki mau ya bunga susah lara penak cara rezekine ki ya naik turun ora iso lek kon stabil. Mimangkane sing diarani Cakra Manggilingan. Lah kuwi kena dijikuk teko swara cipta, rasa, budi, karsa. Lah jenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lah lek wis duwe cita-cita ya dirasane aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi iki ngupaya budidaya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok nyandi. Kuwi tembunge. Lah kuwi engko oleh-olehane terus nganti
kudu ngenggeni rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Contoh, saiki sampean mlaku nang dalan salah lek rasane ora penak ya kan lek wis ngenggeni kuwi kan ndang iso kelingan to. Ndang ditinggane golek sing penak. Nah terus terap-terapane sing tak omongne poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggalne? Lanjut, Mbah. Lah iya mangkane kuwi iki sik jarine Mbah No lho ya. Lek kanggene sampean sik jarine Mbah No. Tapi lek Mbah No kan wis ora jare. Pokoke wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare ngono. Pun mbuktekake piyambak. Heeh, wis mbuktekne dhewe. Ngono lho. Mbah, berarti intine Cakra Manjuringan iku wonten hubungane kalih takdir kalih nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradani ya. Saged nggih. Tapi lek takdir gak iso. Contoh takdir menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan gak iso kan. Kuwi takdir. Lek nasib iki di dalam rumah tangga rezeki seret barang iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya ditujokne fokusé nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados sugih larat niku termasuk takdir napa nasib, Mbah? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib lek. Jane wong mosok kon sugih karo kon melarat to. Ah nggih. Tak mboten ngakil, Mas. Iki kesimpangane wae lek sing penting wis gelem mlaku temen liwat dalan siji bener, kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwabe wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Mbah. Percaya kowe? Nggih percaya, Nggih, Pak. percaya sugih. Tapi tak logikane ya, Le. Nggih. Sugih Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki meteke Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon ya sini. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugih Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah ombo. Lah kuwi treye aku tak titipne kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek oleh ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan. Mbah, sakniki kan sedaya ten gene manungsa niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya wis. Misale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas Gusti Allah. Lah kenging napa Mbah nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah. Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Ya. Niku Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzina ya tak sekseni, resiko tanggungan dewe-dewe. Sebagai saksi lho, makanya kayak kono kan kesaksian toh tulisannya lagi di Mbano. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sak utuhe to, Le. Tapi kenyataannya gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso Le terlepas saka salah ro bener menungso ki mau pola wis nyudrat. Oh iya wis. Nalika nyipta menungso ki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangan menungso. Mangkane lek sing diarani jin ki wedok, lek setan ki lanang. Jadi ini tujuane jin karo setan ki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Godho menungso tapi digodho pisan ping 3, ping 7, ping 3 ora kena, malah diarahne dalan ke jalan yang benar. Lah lek spontanitas digodho kena, wis keuntungane jin iki dadi balaku kan.
Dadi aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo. Setane yo enek. Contohnya lek ora nek malinge nyapa dadak nggih maling bareng. Malinge dhewe digawe kok mbok salah nih. Mari. Jane menungso lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam iki. Contohnya kode alam ini. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi yo ngono kae kan wis gambaran to ki nyata to. Ora usah ditulis kan nyata to. Makanya sing diarani kode alam iki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Ngono. Terus akhirnya ngetakne maling serta konangan ya sida di penjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya di kode alam lek maling lek konangan di penjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kuwabe. Nggih. Oh lek sing jinah ngono kae kan. Tetane ya penjara. Makanya bener kayak berarti wis dadi balaku, balane jin karo setan. Kenging apa Mbak tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi ini Mbak? Lho kenyataan kuwi. Ya saiki wong muncul negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanah loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Karena lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan pangan. Tingarae lek cara sayur-sayur gelem plithik nang sawah kabeh nawan. Ten ngene paker-paker ngoten.